berupa kamar mandi mesin dalam. cuci, ya. Oh, ini kado dari toko 3 Rezeki Elektronik. Melampah tebih datang lesu. Giles Tario Mugianto ber kaing witi nyendikani dawuhipun Mbah Hadi kala wau ingkang pun kersaken langgamipun. Petya tuhun nggih Mas Bagus. Iya Mbak Sarima. Aku kang setya satu nganti saiki andika pangayomanku lahir batenku wis nyata mung sajake dikosa muniku kurang reno tondo Oh alah, wong kok nyanyi kok gur petungkul mangan. Yo ngancani ning kene iki yo ana pasangan suami istri, lanang Iki wedok. nek kon genteni iki ya delok-delok iki gedang goreng panas, Bu. Apa ngene kita Ya wis ben. mampah Oh alah, alokke kancane mungan mangan dedeke gras-gres. melampah tebih datan lesu. Wah, lagi bateh lor kono. Nggih. Monggo lajengan mawon, mubeng kandang mantuk mawon. Oh ya ampun. Mirip kan? Iya, tapi cantik kan. Yuk cetro wong kono terawat men aku tidak terawat. Mbak Cinta sama Mas Inal. Piye tak mburi? Ayo mugian tuh.
Mugianto berkahing